tips waras ben kuat babu, ben awake seger, kuat mental. Tahu ini tips boleh ya. Pokoknya itu ada yang ndablek warek, budek, wis ora usah rasa mbok pikir nek misal nganu ya majikanmu ngomong sing rodok dhuwur sithik ya, ngomongnya mencelekit to piye, ora usah mbok pikir ngono iki wong Hongkong ngono kuwi. Mayoritas orang Hongkong ya seperti itu, rasa dipikir. Ngono nek bar ya bar, biasanya ngono kuwi majikan. Ya apa ora? Kedua, nek majikanmu kongkon-kongkon, piye-piye, ya segera lakukan, ora usah bantah. Wong kita lho dibayar mereka. Selagi tidak menyalahi aturan kerja, menyalahi kontrak kerja, lakukan saja. Lakukan bolo, ora usah awake dhewe bantah ya. Kuwi iki ben awake dhewe waras mental. Engko nek kowe bantah malah dadi masalah ngono kuwi. Wong majikan kene ra gelem dibantah, ra kena dibantah kok piye to. Majikan nongkongi ngono kuwi. 3. Nek kowe pas bayaran, waktune bayaran, mbok telat sedina rong dina. Nek misal awakmu butuh jaluken, kuwi hakmu ya kanca bolo. Ora usah wedi-wedi, ora usah isen-isen, ora usah riko-riko karo wong Cina ngene iki lho. Hakmu, nek awakmu njaluk to, mereka itu asine ora apa-apa. Ora koyo wong Indonesia ngono kae, mesti engko lara ati apa piye ya. Lara ati dijaluk, nek wong Cina ora. Terus waktune bayaran dijaluk ya diweni. Nek wong Cina nek wong sing ngerti peraturan lho ya. Kan kadang ngene enek sing dicicil lho, Bolo. Mereka tuh nggak punya uang dicicil setengah-setengah, ojo gelem. Harus 1 kali gaji. Engko nek dicicil-cicil awakmu gelem kulino ngono kuwi ya lur ya, bolo-bolo kabeh. Kulino wong majikan ngono kuwi ora perlu mbok anu. Sekali gaji harus kuwi. Nek wong kene misal kene tempo ya wis gak apa-apa sesuke apa piye, tapi harus 1 kali gaji, enggak boleh saicrit-icrit. Bolo. Keempat, nek awakmu diweni bonus tanpa nono, aja isin-isin. Eleng nang Indonesia anakmu butuh mangan, nang Indonesia golek duit ongel. Ngono bolo. Ya boleh ya. Semangat pokoknya. Kuwi tipsnya salah sijine nek kalian mau nambahi ya. Aku ngerti kuwi tok. Oke ya, semangat. TKW Hongkong menyala.